Wong lanang ngadepi wong wedok nang gak sabar, nyonyor. Wong wedok kan rata-rata cerewet. Wong wedok gak cerewet iki gak pantes. Kene apa wong wedok kok cerewet? Mergo wong wedok kuwi teliti. Lah wong kuwi semakin teliti semakin cerewet. Wong wedok itu telitine ra karuan. Nek wong lanang ra patek teliti, mulane lek no pasar blondo sing sering keblondro, wong wedok atau wong lanang? Wong lanang ra patek teliti, nek wong wedok ya Allah telitine. Apa tuku jeruk setengah kilo lho dipenyet di siji-siji. Sampai bakule bingung. Mbak, sida tuku to ora to, Mbak? Ya tuku, Bu, tapi yang milih sing apik dipenyet kabeh. Ngene iki sak kilo regane pira, Bu? 20.000, Mbak. Larang men. Jeruk sak upil-upil 20.000. Bakule tersinggung. Lah ya to, Mbak, rupane mayu kok upilem sak jeruk-jeruk.